ha oh ha ha lu sơ ing batas desa iki gapura sing dadi saksi biyen kowe nate ngucap janji nalikane perpisahan sinaksana kowe tawang aku mung golek sangu bebrayan nanging sajroning ati nampa kabarmu dek wingi jebul sliramu cidra ing janji sliramu bangun bebrayan nalika aku ing baran tanpa dosa kowe medha talika tresnan saben tak liwati gemeterasane ati nyawa gapura desa iki nadyan wis tak lali tetep urip ana ning ati kelingan nalikane ngucap janji ing batas desa iki gapura sing dadi saksi tuluse aku katresnan kang suci manungsa mung bisa lali Gusti ingkang paringi tresna sejati wos mestinya biji saben tak liwati gemeterasane ati nyawa gapura wates desa iki nadyan wis tak lali tetep urip ana ning ati kelingan nalikane ngucap janji saben tak liwati gemeterasane ati nyawa gapura wates desa iki nadyan mustak lali tetep urip ana ning ati kelingan nalikane ngucap janji kelingan nalikane ngucap janji Didihan Channel.
Dalah. Diawasi bos. Heeh. Bener lenomu iya to? Mulai. Wis mulai. Dalah. Enak. Ah jenengan taline. Kuwi nek wong donga malah mbok jejelik gedang iki lho. Ah sampe taline nek andenge wit kuwi lho. Ha. Nek pinggir wit kuwi apa nek ting kono gak apa. Lah ning kono ditaleni diawasi, heeh. Bolone arepe mulih, aja diganggu ngesakne, engko selak wengi. Nek lek ngelolo lek delepne jeru. Heeh, malih rada seloloten. Malih ok lho. Enak no. Malih enak ya. Jeru kok. Jos. Nah, dijogo. Heeh. Heeh, bapak dibantu. Nah. Ong sekaring bawana langgeng son puji marang pangeran mugia maradang mitra sami kalih slir ing sambikala tebih saking bilahi cinelakna ing Mancabaya. Biur seger. Suger pakmu. Suger pakmu. Suger. Kurang ajar. Adem-adem wonge ra nggo salin. Nah, tak mengi sampean jaga. Lah kok kinclong? Lah iya. Bake kinclong. Kene rambute, Mas. Astagfirullah. Tak kira dadi kombuser bopo. Lah kok kena nggih ngaca. Lah. Kang jok kakean omong. Wis ra blanjani murang-muring. Kang nong tenong berase entek jenenge miring. Sabar solong ngalor ngidul sepi obyekan de otango solong jadi bareng-bareng bayaran neng tegang unduk gendeng yo ono rambut kuwi arane gendeng rambut rikut ganti wong lanang nono tanggung jawab kuwi arane lanang Lah salah. Pagangel iki lek sampean jaga, heeh. Dijaga aja sampe ucul. Nah, heeh. Nah, ditaleni ning wit nah, ngono nek ting. Nah, heeh. Betian ya lek ngarane wong kene apa? Heh? Cagak apa? Wis ngono kuwi nek cagak ae, heeh. Lah meniting yo kleru, menitiang yo kleru. ora iso anteng masih pal joget ya Heeh, pagang ngono ae pagang megal-megale piye iki? bocah kok keaktifan Heeh. Lah ngono kuwi lho. Sajake kurang MBG iki sing ngene iki. Kowe lungguh meneng ya to kancamu ben bali. Nah, dipenane sing penak lah. Ah. Wis ono ae, dikeripen, heeh. Ah, wis. Yo. LA Putra Bathara. Yes. Hey. Hey. Allah Ta'ala.
Bathara. Pripun Bapak? Saged dilanjut? Wah nggih, saged dilanjut nggih. Lanjutke mawon nggih. Nggih. Nuwun dumateng Sutrisno Baya kanggo dalam putri ingkang sampun kehormatan. Nah. Nggih. Pasugatan salajengipun nggih menika medalipun tarik kewan ala saking LA Putra Bathara. Mas biyene jane anggap angin lalu ngono. Heeh. Pramila terus pundi babaripun kawula nyuwun Syukur. Semoga Syukur. mirsani. Ha. Pun. Nah. Wis iki dijarne Bu Maya, heeh to. Dianggep kaya ora Syukur enek. salah becah celintisan. Heeh. Dianggep kaya ora enek, heeh. Monggo, heeh. Cek golai. Jalan digambui bae. Tak kira lewes mari mau. Kayak mau adine. Heeh. Nah, makanya digambui meneng wae. Heeh. Wong jalan digambui ya. Heeh. Sing manut. Wis lah, ngono ae wis mari, heeh. Rasa angel-angel nggih apa. Ning kepang apkiran sing ngene iki, heeh. Ora kanggil. Terus didol ora masuk wisan.